Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mangan tomat karo celorot sing jawab salam semangat dosane mlorot. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sing sami semangat jawab uluk salam kula Kula dongak kemake Dukin dalam entuk duit wulung juta Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillah الحمد <سؤال> لله وكفى والصلاة والسلام على نبي المصطفى وعلى آله وصحبه أهل صدق والوفاء أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمد عبده ورسوله لا نبي بعده اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق wal khatimi lima sabak nasiril haqi bil haq wal hati ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al adhim amma ba'ad hadarat al wal-mukarramin wal para alim, para ulama, para sadid wal ustadah ingkantan sahkulah hormatinu ninjingkantan sahkabullah mulia akan Babila Kos doa tengah khinal kiram Panjeningan Ipun Romo ke Ahmad Fadoli Abdul Aziz Ingkang tansah kula hormati duninjih Ingkang tansah kula ta'ndimi Wabila khos doa tengah khinal kiram Romo ke Ahmad Zainuddin Ingkang tansah kula hormati duninjih Ingkang kula ta'ati Wabila khos doa tengah khinal kiram Panjeningan Ipun Romo ke Muhammad Lutfi Rahman Selaku pengasuh pondok pesantren Al-Angsori Putra Tulus Rejo ingkang tansah kula hormati nun injih ingkang kawula cadhong barokah nipun. wabillahi kos dumateng panjenipun Ibu Nyai Hajah Siti Fatimah Masrur selaku pengasuh pondok pesantren Al Ansori Putri Tulus Rejo ingkang tansah kula hormati nun injih ingkang kawula cadhong barokah doanipun Mabilah khos dumateng akhinal kiram Romo Ki Haji Syarif Jauhari Romo Ki Ahmad Jamhari Romo Ki Abdul Latif Soi punya Siti mutiah pengasuh majelis taklim riyadus sholihin tulusrejo bapa haji abdurrahim ingkang tansah kula hormati ingkang kawula taati fatwa saha dawuh dawuhipun Wabila khos sedaya para mokyai para popokyai para ustad Wantan tulus rejo Inkan betul wakil dalam sobat asmo karimipun saistu Betul ngirangi rostak bimka bulong Kangkala pundi-pundi Ngangkala taatinuninje Inkan tahakin hormatan Domaten forum komunikasi Pimpinan kecamatan gerabak Wabila khos domaten panjirinipun eko setia husodo mm Selaku camat Kecamatan Gerabak ingkang kan tan sakul hormatin ini je Yang kan tan sakul muliakan tesing agam seragam Kontur dinas Niki langsung Pinarak wonten ing tulis rejam Atermanun sangat Bapak Camat Wabila khos dematang pun Ibu AKP Diah Ayu Ida Nur Santi SH Selaku Kapolsek dari sektor kecamatan Gerabak beserta anggota ingkang kan hormati wabila khos dematang Panjani pun Bapak Kapten Infanteri Budi Arif Yanto selaku dan ramil saking koramil kecamatan gerabak peserta anggota yang kangkuloh hormati wabila khusus sedaya para pengemban-pengembating projo, poro punggawa-punggawaning projo, aparatur pemerintah desa tulus rejong, wabila khusus dematang popoh haji abdurrahim selaku kepala desa, desa tulus rejong, peserta ketatim penggerak PKK ugi sak punggawani pun Bapak Sedes, Bapak Kadus, Bapak Kemde, Bapak Ketua BPD, Bapak Kaur Bapak Kaudus sedaya aparatur pemerintah desa Tulus Rejo ingkang tansah kula hormati apabila kos dumateng klopo cilik melu ngaji dumateng ketua panitia penyelenggara panjenenganipun Bopo Wawan Kurniawan Kadus Satu Tulusrejo dan seluruh wali santri Majelis Ta'lim Riyadhus Solihin saya minta tepuk tangan dulu dong kangge sedaya keluarga besar Majelis Ta'lim Riyadhus Solihin mudah-mudahan sedaya wali santri, santri putra, santri putri Khatimin Khatimat riyadus sholihin, dados azriyah ingkang dipun tetapakaken imane, dipun tetapakaken islame, ditambahi ihsane, pun tetosaken lareng kamen ahli ilmi, min ahlil quran min ahlil khair qurrata ayun, selamat dunya selamat akhiratipun Allahumma Matur akhos dumateng Kepala KU Agrarabak 1 Bapak Hadi Sartono SH ingkang tansah kula hormati njenjeng ingkang tansah hampir keselempet mangkene iki Allah untung kumiseng jelabet dados ketoron iki Pak Kiai Wabila khus dumatan keluarga besar para agnia Dermawan donatur. Mudah-mudahan para agnia termawan donatur kabaringan sehat panjang umur. Umur ikat manfaat Barokah Kabaringan mawadah warumah sekinah. Semerambat dumatan kita para jamaah. Amin Allahumma. boten sedaya matan tanfidzia Suryanang Botol Ulama Ranting Tulusrejo Pimpinan Muslimat Nahdlatul Ulama Pimpinan Fatayat Nahdlatul Ulama Keluarga Besar Gerakan Pemuda Ansor rencang-rencang ban seringkang kula hormati den wars seringkang kula banggaken Ibnu IPPNU Keluarga Besar Jawaha Kosi Damolit Jin ingkang kula banggaken sedaya para mundangan, ingkang sami sibuk kepanasan senajan sami kipas-kipasan Dileweran keringete blapor celake mudah-mudahan dadi melu blapor tasane Blopor penyakit sedai kan cuma nengatik orang ketuman panggonan senajan orang senek jajan mudah-mudahan ketuman kerokmatan ketuman kaberkahan, ketuman pitulungan pembahasan setara bakalan tuyan dedemi terendulit malah hampir mampirnya gerandong orang condong ilu ilu rapat pemilu semingkir kabeh. rawe rawe rantas malang malang putung pengajian itu tuntas mangke pak lurah jaluk diambung. Sedaya para tamu undangan, para bapak haji, ibu hajah, para calon haji, para calon haji, hadirin hadirat ma'al muslimin wal muslimat rahimakumullah. Shallu 'ala Nabi Muhammad. Tanggene kitab ta'limul muta'allim, kula panjenengan sedaya sebagai orang tua diberikan estimasi waktu minimal paling banter 2 bulan untuk memikirkan anak kita mau dititipkan ke TV mana, ke madrasah mana ke kiai siapa model pondok pesantren yang bagaimana paling singkat dua bulan untuk memikirkan secara matang anak kita mau milih kiai mana maka alhamdulillah hari ini Derek seneng ternyata panjenenganipun Ramo Ki Haji Abdul Latif saya so, punyai hajah Siti Mutiah Anggeni pun taklum wonten pondokk pesantren Al-ansori wonten tulus Rejo, Alhamdulillah hari ini saged mampu ngip-purip nglanggengking ilmuune Allah kagungan santri wolung puluh langkung jumlahe mbeek amberkaia tulus reja tepuk tangan dulu dong Periadu Solihin luar biasa sing keprok angange lunas kabeh sing amin banter ketara utangeange akeh Muka-muka rezeki sing paroka. Amin Allahumma. Nikin derek seneng sudah berulang kali pingko pangkaping bola Bali pola nonton kecamatan gerabak kalau wingi acara sunatan kepanggi kali Pak Camat buka polsek terakhir Pak Endan Ramil hari ini Alhamdulillah kalian warga masyarakat wonten kecamatan gerabak tawon kemit silite kuning wingi pamit saniki ketemu maning Alhamdulillah. Berarti niki kan sering kepanggi mbok pilih bosen ngajiri ra iso suwe-suwe. Sing suwe. Sing dangu. Ukrane dangu tang telus reja pinten jam to, Bu? Yo sing manusiawi kula minggat jam kali langkung seperempat. Berarti make mandape jam pinten? Jam kang Berarti ngajine rong jam setengah. Telus reja wonge geragas-geragas sepule. Ora suwe ora kepenak. Ora Aku ora paham iku maksude. Ora suwe ora kepenak. Tapi ikan cepat ikan bagus, lebih cepat lebih bagus gitu Pak Sarmin. Ya Allah. Alhamdulillah derek seneng niki ngajine raose senajan njenengan sing kepanasan tapi niki teduh mergo ternyata Desa Tulusrejo niki asri, desane makmur dunyo Amin Allahumma. Sedereenge klo jelasakan babkhoilqu Alhamdulillah panitia nimbali dalam nunggu sampai rong tahun setengah kawi tanggane meteng paparan sampai meteng maneh Alhamdulil saking sababa angennipun nenggo ternyata kangge muliake sasi rajat, amargi Gusti Allah akan bulan Rajab Niki adalah salah satu bulan ingkang istimewa karena ternyata satu tahun ada 12 bulan tapi diantara 12 bulan ada empat bulan ingkang istimewa sing tigo gandengan sing setunggal roto misah piambaan sing tigo gandengan pertama bulan Dhul Qaidah yang kedua bulan Dhul Hijjah yang ketiga bulan Muharram dan yang keempatnya bulan Ro Rojab Ramadan ning Banter Salah Ngapun sangat bahayai Pak Yai Pak Camat Engkang sawek ngethi kuku. Dinten napa kok ngethi guku niki Pak Camat? <laughs> Nyun pitrang Pak Camat, nah, kala wingi kadhase dinten Jumat Pak Camat sawek M. Lados niki ngethine dina Senin. <laughs> Nyun pitrang Pak Camat, piyayi gerabak menawi ngandhekan Rajab niku, Rajab napa Rajab? Aku takon Pak Camat. Rasa melu kecampur. Melok mbayari ora. Eh, melu urunan. Melu urunan. Ya lho dades niki judule kula urunan. Mesake ya moga-moga sing barokahi. Amin Allahumma. Ak rajat rajat napa rejeki. Oh rejeki pantesan aku ngomong rok. jawabane madon. Jepule biaya mereka menghentikan rojab ini ke rejep Rejep salah satu bulan ingkang istimewa Saking istimewa ini bulan rojab Sare kitab deratun nasihin ngendikane kitab dan Ghafilin sing sapa wonge kersa mulyaake Sasti Rajab kanthi poso kanthi sedekah oh. rikir selawat maka Gusti Allah sampun nyapaken bangawan ana ing swarga ingkang bangawan menika banyune putih ngungkuli susu legine ngungkuli madu wangine ngungkuli lenga kasturi Dan ternyata di cawisake khusus, Kegem piayi-piayi ngang mulia, Ke bulan rojab, Alhamdulillah, Syukur puasane seminggu, Gak kuat seminggu, ya tigang dinten, Pak camat pun puasar rojab, Nopo dereng, Subohan Allah, Senyumnya mencurigakan, Tapi senyuman pak camat, Niki jujur lah, Neki dalam talat pun puasar, Dereng, Berarti PNS Wonten Inge jujur-jujur I tepuk tangan dulu dong Buat kejujuran Pak Camat Kerso ngakoni mboten napa-napa Pak Camat Tanda Ramil Buka Polsek Pak Kepala KUA Sedoi Pak Babing Tipmas Bapak-bapak Sing Senajan Dereng Poso Rojab Tesi Wonten Dinten Nginjing Nginjing kok sampai cekapan Rojab Dereng Poso buat napa-napa Tesi Wonten Rojab tapi tahu ngarep <laughs> Berarti supaya tanda nih atanjang om Amin Allahumma. Sing dereng poso mboten kuat wonten udzur, silakan jaritan bil ghafilin sasi rocap kata-kata mocok. baqiyatus solihah. Napa niku iya solihah? Tanduraning swarga. Napa tanduraning swarga? Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim makai kondur ngaos kata-kata maca baqiyatus sholihah ketimbang kondur ngaos ra tekan-tekan ngomah ketungkul setiap telu langkah rasani sartina ya Allah Sartina mangkat ngaji gelang selengan tekan sikut ya Allah tinggok kate ya Bu Masani mani ya Allah lurae jan wis ngerti-ngerti acaraane sore sambutan nedo ya Allah <tum> Pak lura rawu mboten iki ingkang pundi pun. Oh ya Allah Pak lura kok gering banget kurungan <tum> nyakuru tandane seneng tirakat mangan longan turulongan mulane entuk amanah dadelo ra nenggone desa tulus alhamdulillah ampunten nggih ya allah wis kering kepanasan kados niku rada nyaket sareng kali pak camat mboten napa ning aja nyuwun dipangku to pak ketimbang kon dur ngaos ngrasani tanggane maca taqiatus salikha saged sareng-sareng mongge jebule kebahagiaan santri mung saged mriksani mrongose mumpuni ngeten niki ngaji nganti jam 5 sore ya Allah niki santri saking pondok pesantren Purworejo alhamdulillah niki santri-santri sing jilbabe putih barangan ya alhamdulillah matur mbanon sangat sing dadi santri es sanggup a akan eneruskan en tek tuntunan RI niku napa RI Republik Indonesia ya bener tapi kan kurang pas lagi jelaske santri es sanggup a akan eneruskan en tek tuntunan RI niku Rasul Ilahi Republik Indonesia nih ngarep dewe Banter Salah Sasi rojab niki kan kata-kata mau coba Qiyadus Salihah Soalnya ternyata panitia keluarga besar Qiyadus Salihin Nimbali dalam mumpuni ngoswan temriki Senajan tenggerabak sampun bola bali Ningkulo kali-kali Dengan dereng sami kenale Kenale jenengan tepang kali kula musuk lebat tok youtube rasa sok yes kula kali jenengan yuk mboten kenal-kenal amat tapi kenapa hari ini dikumpulakan petuan sarang niki karena walaupun jasadnya jarang kumpul tapi kok ternyata niate sami nginjang bareng-bareng dikumpulakan teng suargi sebelas lempetan dereng amini terlambat barang kula ngadek jebul ning selempetan kono yana menungso ya Allah. Singa seniki kata sanget lek ngaji persis ke lagi piknik tamasya. Ning isor gedangan gawa kloso dhewe jan bener-bener masyarakat wonten Tulusrejo wonge temu mandiri, insya Allah rejekin ora entek-entek. Amin. Mangkat ngaji ya mangkat dhewe. Ora keduman senek yo jajan. Ora keduman panggonan lungguh. Amin. panasan yo payungan. kok ngantuk yon delosor sa umpamanya panas yoti tanggung ditanggung kok pinter jenengan bu selalu ala nabi muhammad kula jenas sedaya walaupun ternyata jasad tenggak kumpul tapi tujuan sami teng akhirat dikumpulkan sarang-sarang kali kanji nabi teng suargi Allahumma amin. amin Allahumma Bebe. ning walaupun jasadnya kumpul tapi kok niate benteng maka teng akhirat ruhnya niku mboten mungkin saged tepung ngulat jari kitab majali susania dipun jelasakan kelak di akhirat ada agenda khusus untuk jadwal kita bersilaturahim dinten jumat wayai santri soan gene tiang sepue dinten jumat niku anak soan tanggone wong tuane teng suargo Dinten Sabtu tiang sepuhe ingkang tindak tenggene putra-putrine. Lanjut dinten Ahad. Eh, Ahad napa Minggu? Minggu napa Ahad? Ya Ahad la, mosak ulun Minggu. Njenjing tenggene akhirat, dinten Ahad niku santri sowan gurune, dinten Senin gurune ingkang tindak tenggene santrine. Kulo senajan jenengan Biyen pernah SMS dukung kulo teng Indosiar Jenengan dados lumantare kulo sakit terkenal, sakit viral Saya ndak mau ngajinya hanya lewat internet Karena khawatir kulo naik ngajinya lewat Google Apa neng akhirat bah Google tanggung jawab Semantan ukin jenengan Jenengan sana ki ngaji karo model apa mawon Neng Youtube nih konten leres Sing penting pulsane nggon nonton ya duwite on dan betul. Tapi ternyata senajan-jenan ngajine teng YouTube, ya tetep kudu nduwe guru, kudu nduwe kiai. Soale nek ngajine mung sekedale lewat YouTube, kok isa marake jenengan mlebet ana ing swarga sesuk teng swarga jenengan plompang-plompong. Sepisan teng akhirat, wifi ora nyandak tekan swarga. Bakul pulsane ya longko. Durung ngerti ta bakul pulsane mlebu swarga apa neraka kan durung cetha. Teng mriku mboten daftarna pulsa kuota internet. Dados kene napa kok tetep guru, harus punya kiai, karena ternyata kula panjenengan sedaya sesuk tenggene akhirat santri kepada guru, guru karo santrine dikumpulake sareng-sareng teng suwargi. Kula tanglet kali Rama Kiai Abdul Latif ingkang ngasuh Pondok Pesantren Majelis Taklim Riyadus Shalihin. Pak Kiai santrine kakang napa mboten Pak Kemansurillah nggih sanes ni, santri Niko namung kanca ngaji alhamdulillah Tiang sepe saminiki dipaken amanah wonten lare 18 langkung kagem rencang ngaos wonten gubuk kula mriki paham Pak Kiai Abdul Latif antuking ngaos kali Pak Kiai dipun paringi tirso sesuk teng akhirat santri karo guru guru karo santrine dikumpulaken sareng-sareng Mulane ana janjenengan ngaji ning YouTube, aja no karo kyai kampung, aja nyelekna karo kyai ning dusun. Selesai pernah berangkat ngaji rada tersinggung, gara-garane kula pas lagi ngaji mejo tengah ngarepe panggunge kula, ki ana sekat-sekatan saking panitia. Niaté sae, cuma kula rada tersinggung iku kok ditulisi dewe dhewe Mejo bupati, ki ambek. Ditulis mali mejo camat, mejo kapolsek, mejo dan ramil. mejo lurah giliran mejane Pak Kiai sak dusun didadosaken setunggal meja ditulis mak seretet tulisane Kiai lokal tak kula batin to Pak dumeh ngundang mumpuni juara dai Asia Kiai kampung diwastani Kiai lokal Yo maaf ngapun tingting kota-kota besar sana Nek mu balik mu titelnya enggak sarjana, titelnya enggak LC, enggak lulusan Kairo Mesir, kini enggak payu tingku to. Tapi ojonya no karo kiai kampung, sebab kiai teng kampung, kiai lokal adalah tombak utama teng masyarakat. Sebab kita ngerti dongane wudhu, mergo kiai lokal. Betul. Laras, ngerti syariate maca Al-Qur'an mergo kiai lokal, ngerti tuntunane salat mergo kiai. Aku direwangi ngucap lokal thok pelit jenengan. Ulang-ulang ulang-ulang. Kita ngerti dongane wudhu mergo kiai. Ngerti tuntunane salat mergo kiai. Isa maca Al-Qur'an mergo kiai. Isa ngapalno turutan mergo kiai. Sampai amplope mumpuni lebih gede ketimbang kiai. lo pirsan itu sarung romo kia ya Abdul latif sarung siji siji nanti ngepir ngelinting mentul mentul kayak sok beker motor bu pengantin ngurah duit gue tuku sarung Nek masalah amplopi kulo memang lebih gede ketimbang amplopi Pak Abdul Latif Tapi ternyata ampuh eh dungo lebih ampuh dongane Pak Kia Abdul Latif ketimbang dongane mumpuni Tepuk tangan disek wis gede tuh udah diperintah kon keprok barang ono kui. Memang leres, amplop peko lo gede, tapi nek masalah ampuh itu ngo, hoconya pilih nek lokal, sebab kiai kampung, kiai dusun, kagungan sifat ash Saya ulang, ash dongane nyambung karo gusti. Kenapa dongane kiai kampung nyambung karo gusti Allah? walaupun kadang-kadang namun ki sambang dalan ni sambang dalan sing jelang alpa tekah. karena kiai teng kampung ngimami teng masjid gak njaluk bayaran mangkat mulang ngaos gak njaluk terkenal ketika lagi mulang pengawasan orang ngundang youtuber kepingin viral Ya subhanallah rokenyong dicutik-cutik Jepule cacilik, mawon penasaran, isi ni roki opo ngono cari. Sing lari alit, mawon penasaran, apa ini bujang tua-tua ngono ke model. Sakin daunnya teng pesantren, kan ini berngosan, kabe tobu. Penasaran, ini rok nanti dicutek ngono ke model. Untung rangkepane dobel pitu. Selalu ala Nabi Muhammad Lanjut Terus Sampai jam kangsal sonten Ojo nyabale karo kiai Kiai Sebab lokal kita tulus Lek mula ngaos bu Mucal ngaos gak jaluk bayaran asal jenengan kerso mangkat rutinan Kerso selapanan Niku roso banggane pak ya ini luar biasa Betul Laras Mula senajan jasa kula dan sedoyo. Jarang kumpul. Tapi niate podo-podo sami. Ngesuk tengah akhirat. Dikumpulkan sarang-sarang. dan suar Allahumma Neng jasa kumpul niate bedo. Neng akhirat orang mungkin ruweh tepung pak. Buktinya tau. Fir'aun karo bojo Fir'aun wong durhaka. Tapi di bojo solikahnya luar biasa. Ternyata istrinya nam, eh, Fir'aun namanya Siti Asia Siti A. Siti A. Kalau Siti A Isya niku garwane Kanjeng. Tapi nek Siti Asia bojone Firaun. Ternyata Siti Asia Masya Allah bojone Firaun niku luar biasa. Saking solikanya, lesan ini kita tiap dinten kaget dikir mengesahkan asma negosi. Tapi depo mau delivery Firaun turhaka turjana sampai mabajingan tengikin nemen. Kirodokasarus bajingan ketambang tengik Ini saking lawa silik dari bajingan Sampai expired you know Kada luar, Satu ketika Siti Asia bojone Firaun remane rambutnya lagi disisiri karo pembantune. Gak sengaja kersane Allah, sisir yang terbuat dari kuningan tipe lantai maklunting banter suarane lek muni. Ternyata karena kaget Siti Asia ngucap tasbih. Subhanallah. Dasar biasa zikir, kaget pun ngucap asmane Gusti. Tapi nek wong ora biasa zikir, kesandung watu kaget ngucape kasar. Assalamualaikum. sak lanyalah nyacang cangkem kulo Pak kula ya ora mungkin tong ngucap kasar wong ana kacacah santri to Bu Ternyata koro-koro ngucap tasbih Subhanallah Siti Asia Niki dilaporkan oleh pembantunya Kepada majikan Lanang yaitu suaminya sendiri Namanya Fir'aun Fir'aun murka besar Akhirnya sang istri dihukum oleh suaminya sendiri Oleh Fir'aun Tikut Dok Siti Asia Direbus tang panci Senajan direbus tang panci Tetap lesare redikir ngucap asmane Gusti Sing akhire dari cerita ini pancen jenenge wong rumah tangganan kan kepingine suaminya soleh istrinya salihah. Kan ngaten to, Bu? Inggih. Bapaké salat jamaah ipune ya ngaji istiqomah, Allahumma. Tapi itu penyuhunan kita yang awam Jangankan kita yang alam sekelas nabi saja keluarganya diuji karo Allah. Onton keluargane nabi suaminya soleh, istrinya durhaka. Keluargane nabi Nuh alaihissalam, Keluarganya nabi Lut alaihissalam, suaminya soleh tapi istrinya durhaka yang istrinya solehah suaminya duraka keluarganya Fir'aun Fir'aunnya duraka istrinya solehah tapi yang dikepingin ini kulon suaminya soleh istrinya solehah koyok contoh keluargane Nabi Ibrahim alaihissalam salam suaminya soleh istrinya solehah monggo jenah nek diken milih nek milih keluarga kira-kira milih keluarga Nabi Nuh keluargane Fir'aun napa keluargane Ibrahim keluarga Nabi Ibrahim tapi Nabi Ibrahim bocone papa. lanjut mboten. Bocornya papat enggak popo. Tenang saja. Nabi Ibrahim bocone papat bukan karena nafsu. Kanjeng Nabi Muhammad selalu alaihi wasallam karena lebih dari sembilan bukan karena nafsu. Bukti nyata istri ke-11-nya Kanjeng Nabi namanya Siti Saudah, Siti Saudah. Siti Sa Siti Saudani adalah putri Raja Somalia Kulite ireng guys Koyok mumpuni Sintan sing ngantikan Podo-podo irengnya orang saling ngece sing ireng-ireng kaya mumpuni rasa tersinggung. Wong ireng akeh keunggulane. Sepisan, keunggulane wong ireng tahan lama. Yang kedua, anti kores. Ora gampang lecet. Dan yang ketiga wong ireng ora gampang luntur. Kesorot lampu ya ireng. lebar gudanan yu ajek irengi podok-podok lewusek yu ajeng ece toh sampe anpa yu amu aku perawan kulit ireng rapopo kulit ireng sing penting sugeh kuyonan <tid> kiai <tid> <tid> non zewu penyai ngapunten aku jadi gak enak dalam ii eh, mili sugi sing antri pirang-pirang aku Ireng-ireng wong sepur akeh sing ngantri. Tapi tenang sudah ada satu yang saya pilih. Itu pamer iki, Bu. Iki ben tidak terjadi tumpang lamar ngono kuwi. Soalnya dari tadi Pak Camat lirik-lirik mumpuni. Maaf ya Pak Camat, sak ganteng gantengnya Camat aku ra doyan karo PNS. Salah aku krungu kabar camat iku gaje sewulan pitung juta tapi kepotong cicilan. Kyanan nggih Pak Camat. Pak Camat niku gantenge ganteng galih. Gagah tapi nyilih. Nah niku mobil Ventaris iso numpaki ra iso adol. Maafkan aku ya Pak Camat. Nanti saat ganteng-gantengnya Pak Camat, aku nggak mau jadi yang kedua ya. Sorry, hello. Ini kita kan apa dati lali aku. Eh, si, mau aku roket dicutik meneh. Indah Rene. Salam ala Nabi Muhammad. Siti Sauda. Kulite ireng. Tapi putri raja Somalia. Dirika oleh kanjena bisa satu saya rondo tua wis murage. What is amuraga? Murak is amonapos. Kaya tanduran ya wis grantingane thok, Bu. Guyune sampean. Senajan randha to mung Ih, dikarwo karo, karo Kanjeng Nabi. Memang ternyata sampai wafatnya Kanjeng Nabi, sampai sedonya Siti Saudah enggak ada keturunan sama sekali. Tapi kan jenapi menikahi Siti Sauda dari suku yang kulitnya hitam, ngangkat derajat wong sing ireng kulite, tapi kuat imane, hidup wong ireng tepuk tangan dulu. Puas, puas. Kurang puas tak toke dalil lesan gawe aku. Ning kitab jam Shahir halaman 7 sampai halaman 8 kajra ngendikakan ittakhidu as-saudan hormatilah wong ireng. Ojo lawan punya sampean punya ini aku mung santri ini <laughs> selalu ala Nabi Muhammad Nabi Ibrahim pun demikian Garwane papat niku duduk karena nafsu Tapi karena memang perintah saking harusan Allah Garwa pertama dengan Siti Saroh Dari perempuan suku Babilonia Gede doran cir kuning irungi bangirin Beri patah yang putih Irungi mincis nabiri tipis Meringis-meringis Ayu persis kayak mumpuni Saking cantiknya suku Babilonia terkenal bola matane sampai biru. Bola matane di bi, biru podok orang wong wedok tulus rejokan bola matane ijo nek weruh gepokan duit. Betone tipis. Ternyata sampai Nabi Ibrahim alaihissalam garwa kalian Siti Sarah Ternyata walaupun nun sewu sing Suaminya ya, soleh, istrinya soleh Tetap Tetep yo ya, ujian saking arsane gusti Siti Saru lama sampai bulan tahun gak meteng-meteng bok tanggane dong rasani. Orang wong wong rasan-rasan ke orang mung jaman saat ini kita top. Kau zaman Nabi Ibrahim ki wong podo rasan-rasan. Siti Saru yo dirasani. Apa malah rumah cedak cedaan ngeten lagi. Nanti ngentut besok orang mantul. Kadang tonggo celak nek ngomong kadang nyelak Ngerti-ngerti anak tanggane tahun orang bojo-bojo dirasani. Ih, perawan tua. Kau mumpuni. Siapa meneh sih ngomong? Ya Allah, nambe kali ini loh, nambe punya ceramah di doliming ini lagi. tahun perawan tua? Walau prawan perawan tua? Mendung peteng kapan udane, wis katung seneng kapan ijab kau boleh. Bareng wis ar dirasani jare perawan tua, nikah ya si dirasani meneh. Jari kuliah tekan sarjana bareng bocoy untuk ke tukang becak eh ya si dirasa nih meneh toh bu mis bocoy si digosipin puluhan tahun bu mateng meteng meteng ketoro mesti sing lanang ora urip bareng wis dua anak puluhan tahun ikhtiar berdoa Sampai-sampai barang wis mateng babaran, nilai ibunya si dirasa nih. Dan yang lambennya orang mirip bapak. Iya. <tipanzi> Kok lambennya mirip lurah Kaji Abdurrahim? Lurah Tulus Reja. Eh ya si dirasa nih meneh. Pancang ngono aku itu pak, orangmu zaman jaman sana wong rasan-rasan. Nanti zaman e Nabi Ibrahim Siti Saroyo dirasani padahal wong rasan rasan Lan Nabi Muhammad sering kepanggi sering ketemune niki grupe wong wadok sing gelangi gede-gede gedhe Pantesan lek nggone tangane awe-awe iki -awe buanter dewe to. <laughs> Muga-muga gelange ya nambahin barokah rezeki. Kula yakin jeneng ora ono niatan kanggo pamer. Tapi niate kanggo badane sehat nggih Bu nggih. Jenengan astane gerak yo aku ora ngerti aliran napa. Tapi Pak insya Allah, niko adalah salah satu tanda dili semangate maca selawat. Ngaten nggih. Niki grup rebana ne semangat sangat ya Allah sing nabudram ki yo alon ganteng tenan ki rasa, rasane. Je talang sik mengko niki grup rebana desi sing tak sawer. tukang sound system njaluk ya um, aku ning kene diamplop piapa aku durung ngerti wis jalo, ya amplop aku di malah dipalak aku serapapa karena semangatis tukang sound system thok bae ngono awakmu ya ora isin to duit iya masalah duit iki barang ora isin Pak ya Allah ya rohman ya wis moga-moga sing san sistem sing grob repana niki kan nyambut gawe sing ora nyambut gawe ya ora sanjaluk to. Wo panitiane kan malah urunan nggo ngamplop piaku. Piye to critane? Moga-moga <laughs> tambah selawat dalang. Lah ya didol ndisi kok malah golek saweran karo aku to sampean. Iki gelange gedhe nggo ngopo dipamer-pamer. Iki O kebokora cekene sing paroka, twargine sing mawada waramasakinah. Amin Allahumma. Amin. Lanjut. Terus kadang gawe dosa ora krasa, ora kro, ora kro, nggih dalam punyai das pundi? Asiah nggih, kula kan ngajeni sampe jam 5 sore punyae. Enggak, ini sampai jam 1.30 Oh, di renggok itu malah ini enggak Enggak siap, tenang, mawon punyai Kalau enggak punyai, pakai nartok, pakai sodakuan Enggak punyai sama ya Allah Ini ngerti, ini ngerti kalau ditarikin, pakai sodakuan Saat ini mikirnya nyawir, banyak juga kakeknya Kalau ngatus, kalau satu, sepatah ngatus mau ning lokasi pertama mis 500. Pira ge wis arep sejuta. Nek kene-kene sedak ning kene, kene meneh sejuta 100 ya Allah. Panci menungso ngoten Bu. Tapi klo suwun, apa baik kelakuan apik sing istiqomah. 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 Tak cerita, ana wong sugih namanya Haji Abdurrahim lurah Tulus. kurang Jaluk sawerane nya lurah ee lurah tiap dinten dalam ini ku karo wong tukang Jaluk proposal yoyo -yo tukang ngemisak tirang-tirang saistu ini ku, percaya tanglet karo lurah ini, lurah ini kering banget ngono gimudan nanti namumet ini kira sodakoan saistu ini ku untung kejadian ini, Pak Lurah Abdurrahim kerawan tamu pertama saking muslimah Pak Lora niki muslimat ranting Tulusrejo badhe ngontenaken pengaosan ngundang Kiai Kondrang mumpuni dados niki nggih kula nyuwun bantuane Pak Lora Pak Lora kan bengoke ombo to Pak Lora dados kula nyuwun bantuan niki sak panjen dengan, ya Lurah tapi diambele-embeli bengoke ombo cari sak ikhlase kan kudune akeh to Bu Ya niki Bu Muslimat kula tak ngrewangi sejuta. Oh ghi ya Allah matur banon sanget Muslimate kondur. Garib bansere teko Pak. Pak Lurah, banser badhe akan diklat niki manggen teng Tulusrejo, kula badhe nyun gantuan sak iklase Pak Lura Pak Turang Mekbath. Sajane mau dhuwit sejuta iso dibagi loro. Muslimat 500, banser 500 wis pantes. Tapi ngga beri pun mali, tengbatin pak Lura, akhirnya pasirnya diparingi lima ngatu sewu. Ono mali, gari ipnui PPNU. Ano pak Lura, neki ipnui PPNU, pada ngontenakan pelantikan. Neki biayanya redikata, mergon neki ngerekrut lari-larikan enggal. Pak Lura ngemaik padok mali, ya Allah. Saat jenai neki lima ngatu, ya pantas toh ya Allah. Iki paringi telung atus ewu bareng bis Ibni pepe nudi paringi telung atus sewu Pakan langsung lawangi dikancing besar harapan banten kira nenek lawange dikancing oraana sing jaluk maning ternyata mbaknya ngarep ngancing lawang ono mbak-mbak gawak karung bajune lusuh dodok-dodok maring omah ngarepe daleme pak lurah ternyata gak dibuka-buka ke lawang nganutuka ngemis ngemis ning daleme tangajengi pak lurah ora dibuka ke pintu akhirnya dodok-dodok suwe banget dileng karo pak lurah akhirnya wong-wong sing mbak-mbak lusuh ke mau langsung diawe karo lurah kaji Abdurrahim eh mbak berani bareng diawe ternyata mbah-mbah sing bajune lusung gawa karung nyetak teng daleme Pak Lura. Pak, neku sing tengaceng daleme pas kosong. Neki, nyontang kulomamon, Pak Lura ngerogos akatok paringin sepulewu. Ocengku oh, yu sepulewu ne. Antara 500 sejuta, telu karo Kalo sing sepulewu bisa jadi lebih berkah sepulewu ne ketimbang sing sejuta. sing sejuta wow oh, soalnya kelebatuk tapi sing sepuluh ewu keren tegeng hati ikhlas yang mana akhirnya ternyata mbak itu ya paringi sepuluh juta eh sepuluh juta sepuluh ewu maafkan nanti bengkoknya katut eh sepuluh juta <laughs> sepuluh ewu diparing akan karo tukang ngemisi bisa jadi ke sepuluh ewu amberkai karo sing sejuta sing lima ngatus sing telungatus melu keberkahan sing goro-goro sepuluh ibune. Bukan berarti sing sejuta sia-sia dikembuatan kembutan, malah entuk berkah, ikhlas sing sepuluh ibu, datos akan berkah sing sejuta, sing lima atus, sing telung sewu. Termasuk makin ini punyai, makin ini lu gula coklat. Salawat infak keliling, aku nyekel batuk ya. Ngerti-ngerti tarik sodaku, mikir sound system orang tak Neng karena belajar saking mangkene iki barangkali berkah kula lek sedakoan gara-gara ikhlase saka tarikan empat keliling mangke. Nah, niki wonten wis paringi pirsa kalian Bu Nyai ingkang alhamdulillah kembar sarunge karo aku. Aku nek nganggo klambi ngene iki mesti pantes santri ta, Bu? Ya Allah. Rasane kepingin mondok meneh aku. <laughs> Tuki sak menikong gitu sih ngaji kali Pak. Ya Alhamdulillah niki titipan amanah dari panitia. amanah gitu Bu Saya sampaikan begini amanahnya. Mumpuni. deh Kayak surat cinta. Kayak udut cintrennya sopo tok melekiki banget tuh ya. Allah. Ono rokok sintren, buat niki jarum kok. Sintren ya pak. Ya, Wantesan kuku saya nyengak banget ya Allah Nanti melekiki maring telaku Monggo ditelasakan gak, monggo-monggo. Santai mawan pak, lek anu nyedot ngana ke Nggak orang rasa dikunyah, rasa dikunyah banget Butuh taruh dikunyakan, kan repot Ada titipan amanah mumpuni Ada kabar baik dan kabar buruk Alhamdulillah kami menunggu datangnya ustadah mumpuni Sudah menyiapkan jangan kates gandul campur kecombrang Estu Niki, kami sudah menunggu dua tahun setengah kami masak langenane nih mumpuni matur nubun no sangat. Nih aku mangan jangan kates mengko lebar maghrib saya lagi poso aku ya Allah. Lo cuman mancing mancing emosi lagi poso aku. Kabar buruknya dalam rangka ikut merewangi, merewangi, merewangi kemaslahatan Majelis Taklim Riyadu Solihin duit infak sodako, jariannya masih di dompet bapak ibu masing-masing. Lek nulis kisah meneake Riyadu namun ditulis R Solihin. Ujar kuki roh apa kok cepul oh ya riatu solehin ngapun tan jalan rautan mereka sepindah silaturahim kaping kali pun pada ditariki diajak sodako kintan kintan nek diajak sodako ikhlas betul. saestu tenanan nek ikhlas monggok persiapan ngrogo sak kathok sing ora nggawa dompet utang bisi karo sebelah salene iki mangke lek kita mastatok tum halo halo mastatok tum ngukur kemampuan ngukur keman ngukur keman kirane sugih lek sedakoh ya umume wong sugih Oke, tumpah aneh motor pecah. Ik, e, gelangnya selengang nanti tekan sikut. Kalungnya dawane tekan udel. Ya mau sosok Gotepeki tepeki kok ronge. Bukan ising kar udel, leta. Isronge bu, disolasi bisa. Ya duit tetap duit muni ne, tapi mas tato tum ngukur kemang, ngukur kemang. Ismili wong dari Wangsogia, wong Melarat. Lara ta apa sugi? Umum elek sedako sugih, monggo niki kotak infaknya udah siap apa belum? Belum siap. Oh sudah. Niki ada satu naik teng panggung mriki, tak awali teng kula lek Monggo kotak intake pundi? Pundi kotak infake? Kula sing tak ngawali remen, monggo. Diawali saking kula Remen nambe saking panjenengan. Yo yo kok aku rasa dakong tersiar kabar jare carkoni. bisa ngacer iso nglakoni kan repot. Monggo kote kin naik ning panggung. Niki baju oren asebrae uh, kula asistene kula. Senajan asistene kula sing nyemplungake duwite, tapi duwite duwite nyong. Iku njenengan mbok paham tak paringi tirso. Monggo kote kin naik teng panggung mriki. 1. Nggih nek diawali kan kula mestine njenengan ya dadi semangate. to, Bu? Kali persiapan samangke lek narik kote kin pak, Bapak-bapak ngrogo sakathok. Oh sarungan raka tokan, ya apa pola sarok gorok silakan monggo. kotak kinfake saking kulo diwiti monggo kolok pada setyo samin bulan Rocap sesarengan. selalu Nabi Muhammad. kotak infaknya tetap berjalan monggo. kotak infaknya tetap keliling silakan. Ya Allah pak sarmin lewat ya permisi ke ngono kui ya Allah. nonton-nonton ya tidak ngono. Ya Allah ya Allah ya Allah. Ya Allah. Kang Sarmin. Kuwi <laughs> sing lek mau uduk karo nyarokoke. <laughs> Terawon Pak Sarfin penderek ngrewangi. Nggih, Mbok Yau ki nek njaluk kotak infak yo yo. Sing nyuwun ngapunten nggih Bu, nggih. Jenenge wong njaluk kan ngono kuwi to. Jluang jluang jlah. Sing arep maringi yo dadi batin to. Ntontone keplites dhisik to, Bu. Ngat pun tanjikan dari langkung, badai lewat lagi kota kinfa. Ngataniku tak bu, kocong ninggal ke adape tata kramane Piyai warga masyarakat projo yang luar biasa. Pat keduh, plat AA luar biasa. Adape tepuk tangan dulu dong. buat masyarakat projo, saya itu pak camat buka polsek pandaramil, pak kepala kawab bapin Mas walura. Ternyata alhamdulillah warga masyarakat projo, tipu di kemawon kulo ngawal kantorilah. niku saya sangat. Termasuk pasar mil, ya adape saya. Monggo gara-gara mau lek kakek nudut ngono kuwi. Udut, udut niku iso metune kukus mboten namung lewat irung to. Lewat telingan ya metu kukuse. Lah lakune ngono kuwi jero iki ya ngono to. Ya Allah matur Mbak Sarmin. Ki mangkel apa ya pindah mburi Sarmin. Om ndut cangu areg aku. Makasih Pak Sarmin ya Allah jar repot-repot jadi enggak enak. Lanjut. terus sampai jam 5 sore kulon jenengan dinten bulan rojab niki lek ngelakoni ni poso lek ngelakoni ni ibadah niki adalah ibadah individu karo gusti mula senajan kulon Nggak jasate gak pernah kumpul tapi niate sami sesu tengah akhirnya dikumpul Akan teng suargi Allahumma ngelakoni ibadah ngelakoni ibadah bulan rojab ditampi karo gusti Allah ya ojo lali Duwe salah ya karo bojo njaluk ngapura, karo tonggo yang njaluk ngapura, karo masyarakat yang njaluk ngapura. Saleh ternyata setan niku lek goda manungsa senajan kita wis nduweni amal soleh, Tetap tetep karo setan. Jare kitab Azkarun Nawawi tegene hadis qudsi Allah ngendikaaken ya ibadi, he hambane aku innakum allazina tahtiuna bil nahar saumpama sampeyan Rino kelawan wangile, Dati menungso kok gawe salah gawe dosa Kok sore begini njaluk ngapura Kanti isting farsing saatemene, Maka tanpa tedeng aling-aling, Dosa ne tak ngapurani, Ngendika ne gusti, Setan kru ngungaten langsung kelabaan, What is a kelabaan? Kelabaan coro piayi merikin apa, Pak? Akejang-kejang, ah, Pak, Kelejet-kelejet, kejang-kejang klejet kejang, cara jacarocilacap kelabakan cara mriki sami kelabakan klejet-klejet kejang-kejang ora kejang-kejang piye setan krungu jarane menungsa gawe dosa sanjaluk ngapura terus nang diampuni akhire setan gawe sidang rapat rapaté rapat pleno remu DPR thok sing seneng rapat setan ya padha seneng rapat mung kadang DPR rapat ngeteng-etengno biaya Setan ki rapat, Bu. Ketika setan rapat, setan siji karo setan liyane ngomong ngene. Eh, anu bekayu setan. Lho, jenengan ki ya tersinggung to. Singkirane dudu setan ya rasa melu nyengir. Eh, bekayu setan, aku tak ngomong. Yo, piye anu Kang? Ngene yuk Kan kita wingi wis maring Samsat. Wis nggawe SIM to. Surat izin menggoda menungsa. Lah wis diijini karo Pangeran ning samsat ya digawe nekertu. Lah kok kita nggodha menungsa biayane wis akeh. Sirak kanggo sikil-sikil, kanggo sirame gegera dosis keringet banting tulang setengah mati, asal menungsa njaluk ngapura kok istighfar sing tenanan, di ngapurane karo Pangeran. Ning ngono kuwi ya sia-sia kita lek nggodha menungsa ta. Biayane modal-modal. raga sak pirang-pirang kok malah menung samung jaluk ngapur di ngapuran ini lah aku mending pensiun nih setan cari setan, setan kepingin pen, kepingin pensiun orang pensiun kepi ya bu depok niki kejadian ada seorang ibu muda hamil kepingin babaran naik babaran tentang teras masjid sing lagi rame nih dilalani ke kesorot karo CCTV ternyata babaran dewe dan ternyata le like babaran niku orang ana sing rewangi, ora ana sing nyekseni, ora ana sing nulungi. Setelah babaran bayi langsung dibuang teng gene wadah tempat ngandhape tangga kolong. Padahal kita seorang ibu rumah tangga nembe babaran mesti, ya Allah, piye? Anakku kenapa apa orang, Kenapa sikile ana, sikile ana lara. Heeh. Nanti ditakoni ngono Bu? Sale napa kepingine nduwe anak ya sing sempurna bentuke lah de'e lebar-bapa. Ran. Chan bayine ora didelok raine. Ora didelok kaya ngapa bentuke langsung dibuang. Kaya dene buang sampah kaya ngono ta, Bu. Sing tak pikir ya, kok iso babaran ngeden dhewe ora jerit, ora tulung-tulung iso babarane kepenak ngono ki Ini yang kemarin saya bahas kali Kiai kula, kenapa wanita yang hamil di nikah kok babarane kepenak kepenak niku bukan artinya nggak kerasa sakit kepenak niku ke orang nasi nulung ke iso babaran dewi ngono akhirnya kayak kula ternyata ngendikan nih Imam Al Ghazali seorang wanita ibu rumah tangga yang nikahnya sah menurut agama dan pemerintah hamilnya saja disebut riyadoh tirakat karo gusti Lagi babaran sarang ibu rumah tangga, krasa sakit yang luar biasa, oh Pak, jeneng wong babaran weteng ki rasane munyel-munyel, geger ki rasane bengke tenan. <tik> <tik> Kaya wistaw, kaya wistaw. Aku cerita ngono, kaya lagi mbelani sampen, dadi wong wadon, bu. Bensampen kita ditambah disayang karo wong lanang. Wancen, wawedok tulis rojok, kira kena dijak kompromi. Ah, <laughs> aku kaya lagi matur, ngendikane Imam Al-Ghazali. Kaya wistaw, kaya wistaw. Ngendikane Imam Al-Ghazali, ibu rumah tangga babaran kerasa sakit yang begitu luar biasa. karena sedang melunturkan dosa-dosa Anda sebagai seorang ibu. Mantap apa mantap? Jadi ibu rumah tangga bangga apa bangga? Bangga, lo jadi wong wedok ibu rumah tangga sing senang metengan. Lah meteng metenge ping 7 to. Metenge ping 7 lek nguras dosa ping 7. Tapi kata Imam Al-Ghazali, seorang wanita yang hamil di luar nikah lek babaran ora krasa lara karena ternyata adalah satu azab dari Gusti Allah. Orang kroso loro penak lek babaran karena dia tidak punya menjadi jiwa seorang ibu mulut datus mutan kroso Maka ketika babaran dia e yo tegel buang bayi ne karena dihilangkan rasa keibuannya karena memang dicabut meniko iman korok Gusti Allah sebagian sehingga ternyata dia e, lek buang bayi pun orang merasa salah. Nah, Allahumma Ratin anak lanang juga anak, wedo. anak wedok, podo podo angile nggak percaya niko tanglet kali buka polsek jogo anak wedok orang dididik agomo mbok dirusak karobong di anak lanang orang dididik agomo mbok ngerusak obong. Loh, kalau ingin sempat ngobrol-ngobrol kata dengan kenakalan remaja zaman saniki, ibu kapolsek yang tadinya di Polres sekarang turun ke bawah tenggene sektor supaya untuk menangkis kenakalan remaja. Mula nek wong wedok kan lebih teliti dados ibu kepala Kapolsek kita niki alhamdulillah dipun rawuhaken dari Pengamat Banun sangat dibantu direwangi Bu Kapolsek ana caca nakal lapor ke mawon karo <gur> Kapolsek e. <executor> nakale sing kepripun kira-kira ning jenengan kok ternyata iki bocah kok nakale. Sik sik sik. Trauma aku Traumaku. Roe dicutiki. inten lek like mencolot lek like umpetan ya Allah. Esih penasaran karo roro ku. Isine apa? anak-anak kita sing padha hari ini ngaji ngaos, mudah-mudahan dados lare kang saleh-saleha, ka. lare kang ta'ayun, lare kang miguna Lanjut. Terus setane kepengin pensiun gara-gara samiki menungso kelakone lebih kecil ketimbang setan wingitang Mertoyudan, belum lama 6 bulan yang lalu. ada seorang anak kandung, anak laki-laki yang maaf, saya cerita tidak untuk dicontoh tapi itibar untuk pelajaran. Ada seorang anak laki-laki yang ternyata kroso dibanding-banding ke Atine Loro, akhirnya dia toko, juru tumbas racun, kakak perempuannya, ayah dan ibunya mati di tangan anak lanangnya. Kan lebih kecil bang setan. Kenapa lebih kecil ketimbang setan? Lu anak setan gak ada tuh yang membunuh ibu setan. Ini pas Jawa Barat gempa bumi ini nanti dengan aku pak aku termasuk Cilacap gen bagian pantai selatan tapi tenang saya bukan saudaranya nyeroro kidul pona aneh si dulur kental tonek pona aneh ya saya suka so, kidul tak ajak jilbaban <laughs> ternyata pas lagi Jawa Barat gempa bumi kami Cilacap niku memang lempengannya niku satu jalur kali Garut dados ketika mereka gempa bumi tang Cilacap iki krasa banter pas lagi hajatan, wayah sore niku ana tiyang sunatan, anggap e eh tahu etek enggak Bu iki apa ya ajar uh, aku uh, dalumping cara mriki to jaran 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 kepang niku kuda lumping sing Jara, jaran, si jarene kerasukan setan iso mangan beling iso guling-guling uh, di atas bara api iso mangan serabut klopo jarane gara-gara kerasukan Kan ono lagu nih, ada satu permainan, permainan unik sekali, orang naik kuda, kuda naik, eh berisi, saya, si, saya, si, saya, si, saya, si. orang naik kuda, kuda naik, oh, oh iya, tapi kuda pun, ngapunten ya bu nih, calon pengantin tadi, rasa rakep Isa-isa nih kok orang naik kuda, kuda naik. kok oh. aku direwangi sing bener to lagune. Orang biasa mendem aku saleh putih tidak ngerti. Ah, ada satu permainan, permainan unik sekali. Orang naik kuda. Oh iya, tapi kuda bohong. Namanya kuda lumping, ada kuda lumping, kuda lumping, kuda lumping. lagu ini to Wong oh ya wis salah kok ka salah kaprah to Ada kuda lumping kuda lumping kuda lumping ora oh, katok Tapi ya bener to kuda lumping ora katokan sing katokan sing numpaki to ya Bu Ya ada kuda lumping kuda lumping kuda lumping kesuruh gara-gara kesurupan saya tanda dimangan beling jarene ngono Lapas lagi mendem jam 4 sore kan lagi ditabui pong deng pong pur pong deng <laughs> Pas lagi mentem ditapui ono gempa bumi ora kroso. Loh, biar kroso engku dalung lagi mentem ngono oh ngene iki mubeng. Ono gempa bumi ora kro. Kro-kro ora kroso. kroso, kroso. Ono pengais niko lho, Bu. Anu ano apa penderes nyadap gula aren niko. Nggih ndamel gula Jawa. Akhire ning gene nduwur klopo, mriksani kok pantai selatan teng daerah Adipala niku surut. surutan nah, suruten iku tiba-tiba setelah gempa bumi. Kuatire kan mbok pilih tsunami yo, mboten anggone surut kok surut. Akhire gara-gara surut niki penderes uh, air aren niki langsung mandhap saka wit klopo, bongok-bongok karo mlayu. Surabun. Surabun. Lah jaran kempang sing lagi ditau bui mendiam, kok melu mlayu. Lho, jarene nek kok dalem keserupan kerasukan setan la krungus sunami melu mlayu bathi setan wedi karo su. Rigi. maring tsunami mon wedi. upamane ketika Gusti ngendikake ya ibadi e hambane aku nek sampeyan rina klawan wingi gawe dosa asal ngucap istighfar ana ing sore kok istighfar istighfar tenanan ngapurane tenanan maka tanpa tedeng aling-aling dosane sampeyan tak ngapurani karo aku ngendikane Gusti pas setan kepingin pensiun kase ternyata keluarlah raja setan Siapa raja setan? Namanya iblis. Iblis niku ngendikan karo warga setan. Eh, wargaku setan kabeh. Ki rasa-rasane pembukaan Angling Darmu ki rasane. Totet, totodet, ngono ki lanjutane to. Wis apa-apa iki. Weh, wargaku setan kabeh. Aja petot sile ngati awakmu podo. Senajan awak ki lek dadi sedang. entone wis akeh sak pirang-pirang kanggo -pirang. godha menungsa wingi Gusti lunggendikan sajane angkare menungsa gawe dosa kok kelawan rino wengi. gak iso njaluk ngapura takadi ngapura ni karo pangeran aku duwe cara piye carane lek menungsa gawe dosa istiware ora ditampa karo pangeran carane taghafar Saya ulang, tago faro jaluk ngapuro tapi pura-pura, eh pura-pura cara merekain apa tuh? Watch, eto. eto, eto. eto, eto. etok, etok, eto, etok, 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 cara celacap, etok etok, mereka, etok etok, lo kok anget tuh? Etok etok, nah napa tuh? Eto, etok etok eto eto ya selamat bolah, tekan ngomong aku ditakoni karo bapakku mumpuni ngaji karo uang tulus rejen tuh apa eto eto pak tapi insyaallah Allah amplopet tenanan ra eto, eto. selalu <laughs> Allah Nabi Muhammad <tiri> tago baru jaluk ngapuroh tapi eto, eto. sak pirang-pirang menungso eto eto termasuk si lagi ngomong kadang yo eto eto to jaluk ngapuroh eto eto pribon Ake menungso ketika anak e nakal dia ngucap karo pangeran Ya Allah Aku sholat jumat arang-arang Ya iya tolong seminggu pisan Sholat jamaan ya orang ketinggalan Ya aku rajin bojo Al-Quran Eh dua anak lanang titi bayar SPP malah ngotuku gendul Ya Allah tidak-tidak kok sabar adik bos kamling Saat aku dan anak nakal aku salah popok aku <tis> tuh apa? opo tago paro Jaluk ngapur otak be eto, eto, eto eto lo kok takon salah opo, lo kok mau takon dosa apa? Mulakan jenabing pinggawe kalimat sayyidul istiwar yang di dalam sayyidul istiwar niku adalah satu pengakuan penghambaan diri. Pak kita ibadah nganggo nikmati gusti allah nganti kita maksiat gawe tuso yo nganggo nikmati gusti ngaji niku ibadah apa sanes? ibadah jenengan saged mriksani kula mumpuni kanthi cetha iki nikmate Gusti salat saged ngadeg jejek, niku nikmate Gusti puasa sahur saniki kuat iso ngecebres sedina ping telu yo nikmate Gusti jenengan duduk lemprakan rak keduman senek yo jajan dhewek nikmate Gusti nikmate Gusti Allah kita ibadah nganggo nikmate pangeran nganti gawe maksiat pun yo nganggo nikmate Gusti Allah jenengan ngecebres ngrasani tangane iki nggo tenaga lho bu nggito mel, mel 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 ya Allah sartina mangkat ngaji kok langsel nanti ngokapi yoy sartina ya Allah wis tua nganti cilpap ya digubat maring gulu ya Allah do anak limo kuyolong godagangan yoyoya jaluk mahar wengi jaluk satu juta saja ya Allah ke perlu tenaga ya perlu mikir batin nganting gosip ngerasa ni nganggo nikmati gusti nyolong wadus wadus e tawa wadus e tawa cara melekin apa-apa sami wedhus kan ageng, Pak. Lo nyolong wedhus etawa kok digowo dhewe, digendhong dhewe, dibopo dhewe. Rusuh mboten, Pak? Bah. Kuat mboten? Nganti nyolong mawon nganggo nikmate Gusti. Lah kok pas njaluk ngapura karo pangeran, aku salah opo? <t Bilihkan> aku dusa opo? Tagofar. Njaluk ngapura ta betok. Etok-etok eto namanya. Kata menungsa lupa diri dan gak tahu diri, termasuk aku sih ngomong. Kenapa lupa diri dan nggak tahu diri? Karena ketika kita kepingin lulus jadi hambanya Allah, kita niki kudu melu ujian. Bisa melu ujian mergo sekolah saya, sekolah nopo, sekolah kita niki sholat lima waktu, bayar zakat, senang sodako, apik karo keluarga, ape karo tonggo, senang ngaji, moco Al Qur'an, pengajian ini lagi sekolah, Seko, sekolah, sekolah. sekolah sekolane atik ujiane garate pinter nek ujane pinter lulus dadi hambane Gusti kadang aneh menungsoane salat babar pelotas, pengajian rada doyan ngomong e ala wetek ala senenge padu perlit medhit-medhitil kusring jelantir kaya pilku danil bareng dhek kena musibah ngocat ya Allah paringana kuat aku lek napa ujian sapa sing nguji Sekolah ora ujian e. Tagowaro. Jaluk ngapura ta ketok. Ethok. Apa meli nek lagi syawal. Idul Fitri pas bodo. akeh banget wong etok-etok. Kang ngaturaken sugeng riyaya mbok bilih kula lek dados tangga santaian saumpama lek serawung ngake salah e aku njaluk ngapura ya Kang saumpama mbok pilih lek gawe fitnah mau nyelekit ati kok lek ga ngrasani nganti gawe atine nelangsa kok lek nyelekit ati Nanti keronta-ronto tirine sing diwita njaluk aku Saumpama, dilako, lek srawungake sale njaluk ngapura sakumpama ki dilakoni Lek nglarani ati ketemu sing batas kok malah ana kanca kenthel salat Id ketemu kanca kang kosong-kosong kosong-kosong <cuckles> Lagi sing, Sa'ung Aku lek gawe salah, Tadi tangga njaluk Jaluk ngapurok, Mawon tanggo faro, Eto, eto, Opo Kosong, kosong, Mulai mangke, Nek kondur ngawos, Mangke ndalu bu, Bu, Halo, Iklengkeng merikwa, Assalamualaikum, Masih sadar? Mangke ndalu, Nek mapan sahre, Jendenganki, Nek wis mocak, Uluho falak binas, Harap sare, nyaluk ngapuro karo suami, klawarai bahasanya ne ngeneki main ora tago faro, Men ora digudok karo setan. Nyaluk ngapur ngenen, <coughs> ayang mbeb, aku lagi karo latihan, oh sesu bojoku tiap dina dilus-lus neng mumpuni, Boyang, sesu singta di bojone mumpuni, lu dina-dina, ya sarungan. yen jenengan sarungan, Pak Lura yuk sarungan. Tapi kan saya saisi-isine beda to. Dados. <laughs> Niki beda crita. Lek jenengan lak njaluk ngapura, sa eko sampomo. Nek ben mboten taku parah, lek njaluk jangan nganggo so, basa saumpama. Lek ngendikan ayang embet. Aku lek dadi wong wedok mesti kata salah e. masa kekirang cocok, senang perengat perengut capra caput merdut kaya celurut, apa melaku tadi wong wedok senangnya tantrum, nek lagi head datang bulan yo nasunera karu karuan, mesti jenengan toyo yo bingung lek like ngadepi kulo, sa es ya Allah, aku njaluk ngapura sing terdanan. Dalam angin tetes tiang istri nyuwun tipun bimbing kanti es tu tetes sing soleka dalam nyuwun punten pun dan bapa kesambet topok weh wo oh, biasane nyang nyong nyang nyong akak aku yuk, kok saiki dadi Dalam. aku diwehi ngerti karo mumpuni ben mboten digodha setan lek njaluk ngapura sing gawe ati adem masa lek njaluk ngapura saumpama aku lek dadi bojone sampean saumpama lek manak bis ping dadi wong kabeh kok apa lek gawe bareng ora krasa Orang nggak usah umpama, kulo atau tiang istri kata luputin jalur ngapuro ngapura, ben faro, ben Edo eto, eto, nanti jaluk ngapura saya, tapi di karo setan, kulo kenapa hari ini, kulo panjang setia diajak ngaji sarang-sarang, kalian keluarga ke besar, majelis tahanin, riadu salihin, kangge i omus solah, ngajak ngeling akan lakoni solat, dewadah yang dewi isi, dewi isi yang dewadah, dan niki hari ini. Jam berapa sekarang? Jam berapa? Jam biro? Jam kali ini matanya aku rapi cek ya bu Sampai ini Aku ini bener-bener kok nyilain tayo tuh banget Setengah? Setengah empat Saya istu nih Si aku kok percaya kalau kok modelnya sampe ini Saya istu Mau niku panci kula minggah nyawa nega Si kula persis jam setengah sekawan Mau oh, kula minggah jam kali langkung setahun menit Dan kewis jam Setengah pah -pah. Oh, Rampungnya jam minggu kan? Jam lima? Yeah. Uh, Mereka sholat asarnya setengah enam? Iya. Yeah. Oh, modele piyayi tulis rejongan kan? Yeah. Iya. Duh, keasaran asar ke Maghriban? Yeah. Oh, pancik kula matur kali ketapa niti ya, okay, pak kiai haji Abdul Latif, sepatus so, kula minggahin niku gasik. Mula antu khatmil Quran niku pun, mau, mau nggih? aneki khusus namun kaget pengawasan amargi jujur kemawon sudah beberapa hari memang jarang istirahat sampai waw dahulu maun panitian nyapakan hotel kaget istirahat karena memang dari panggung satu ke panggung yang lain antuk ke ngawasan Alhamdulillah aneki sampai sakit mereka pindah melih teng magelang walao, ting mertayudan tiap ting tang kata seniku waw pagi wonten ing buayan, cair cair Piye carane ya jadi pala mawon to bu aku wis nyawel karo rebanan nyawel sistem. sound system ya sedakuan maso duitku ya Allah aku nek kene diamplopi apa bi aku durung ngerti ya aja dalam dalem ya aja gratisan Pak Wani ngundang ya wani bayar to Goyonan-goyonanku <laughs> ya niki ngapunten sanget jangan dipikir panjenengan sedaya niku kula ngaji kanggo sugih dhewe Niki aku lo ngaji alhamdulillah saung pomo ko ono panitia maringi bisa rampok tak tampani. Gua aku sesuk payu rabi bu. Yo kan jenar arab kondangan apa ora? Aku perang ngundang sampean ki ketoran ngetek ngetek no jenengan ki. Kuyonan meneh aku lek matur. Maka alhamdulillah hari ini lo senang sangat mana pak kiai. Hari ini minggai kasik. Istirahat, kan istirahat, kangge waktale sholat asar, ben betan kebiasaan loncok waktale sholat asar. Insya Allah tinten menikah, panase tinten hari ini, panase ditanggung bareng-bareng, tapi panase hati salai, Dewi-dewi. Inilah kami keluarga besar terus, -terus. tepuk tangan dulu dong, Kangge panitia yang berjuang begitu luar biasa. Ampun kau dermin, klosun ingkang tertib, sepindah, jaga barang bawaan anda masing-masing. Yang kedua, putane jenengan ya dijagani. Salengga punten sangat, niki sakmenten kathepi antun mboten pirsa niki wong ngendi mawon. Dados mugi-mugi kanthi pengajian arene khatmil Quran, iqomah shalah lan isra mi'raj pintan menika anantosan kita dipun imane, ditetepaken islame, ditambahi ihsane, pun paringi sehat panjang yusa, manfaat ingkang barokah. maringi beriasane salihah lestre dijauhkan dari musibah mugasan yusakahti amin allahumma amin allahumma ampun kondur ampun jeng karo min samake doa dipun kekerong sata dim santri kalian para masyaikh wonten ing gene tulus raja menika sumangga saking kala matur manun sangat Bapak Camat e, bersamai kami beserta Forkom Pincam Kecamatan Grabang Mandaramil Ibu Kapolsek Pak Kepala KUA matur manun sangat ugi Bapak Pinkan Mas Palurah terima kasih telah mendukung kami warga besar jamaah Riyadhus Salihin mudah-mudahan sabi paredo panjang pulang dengan tidak ada halangan satu apa sakit eh, kepagi maliwatan sanes majelis amin allahumma setelah lapat nyaki pampun ten Ucik kuman Allah Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Dua imami kalian bapak yai Saya kembalikan kepada mukosi mulaukot Pembawa acara semoga selalu ala nabi muhammad Dua tipu ni mami romok semoga selalu ala nabi muhammad Takubbalallahu minkum